tanggal selawe ternyata ono peringatan Hari Guru. Enaknya tampil apa ya? Tak share di grup kelas dhisik lah. Ya Evelyn, wes soalnya info tekan grup gawe tampilan Hari Guru yo. Iya, tapi kelasku isih bingung arep nampil mak apa. Kelasku mau wes diskusi, jare kabeh nampilno di flash mob. Terus menehi hadiah kanggo guru. Wih, sregep yo kelasmu. Ya. Ya apa ya kelasku nampilno drama? Apik iku, coba kon ngomong nak kanca-kancamu be usulanmu iku diterima. Oh ya wes, tak ning kelas dhisik ya, be saranku diterima. Suwun ya, Sor.